Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Indra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Ora liwat rekeningku. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Patono jak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya ngono. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunune kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya.